sasi ingkang kita harepaken dados terminal kita niki umbah-umbah ati resik-resik manah mergi ati ingkang sae niku satu-satunya modal kita mangke saged kepanggih dhateng Allah Subhanahu wa taala kanthi kondisi ingkang tentrem. Yauma la yanfa'u malun wala banun dipundawaken dening Allah Subhanahu wa taala. Pada hari ketika tidak ada gunanya anak keturunan, pada hari ketika tidak ada gunanya harta benda dan anak keturunan. Illa man atallaha biqalbin salim, kejaba si tiyang ingkang dugi dhateng Allah Subhanahu wa taala niku kelawan manah ingkang resik dengan hati yang napa? Yang sehat, yang bersih, yang berisi kebaikan. Bicara mengenai hati niku para hadirin hadirat ingkang minulya, sebetulnya nggih bicara tentang perkara yang paling penting bagi diri kita. Tapi mengurusinya tidak mudah ya. Kalau hati ayam kan sing enak niku napa? Digoreng ya. Hati kambing mungkin enaknya direndam. Tapi hati manusia niki semakin napa diisi dengan berbagai macam urusan, kadang-kadang tidak semakin tenang, tidak semakin bersih, tidak semakin mulia, kecuali kalau hati itu betul-betul bisa ya, seperti air laut sing diuncali napa mawon saged napa melahap terus mboten nggarai butek. Nah, itu kalau seseorang sudah punya hati yang jernih, melihat kebaikan orang lain dia ikut berbahagia ya. Melihat keburukan orang lain dia prihatin, kemudian punya semangat untuk memberikan kebaikan. Nah, pramila niki perkawis ingkang kedah dados tujuan kita ya. Di sela-sela kita ngibadah wonten sasi Ramadan niki, di sela kita mantes-mantesaken awak supados mangke kepanggih Allah Subhanahu wa taala niku mboten kisinan nggih. Kita fokus modal kita niku nggih ati sing apik niku wae. Ati sing apik ingkang nalikane mangke wonten masalah napa kemawon saged ngadepi kanthi sae. Nek kleresan wonten musibah duka niku donyane kirang, duka niku kepaten keluarga nggih. Duka niku wonten kecelakaan utawi angsal penyakit. Nasallallahu alaihi wasallam. Insyaallah bakalan saged ngadepi kanthi tenang. Dan itu butuh latihan ingkang panjang. Butuh latihan ingkang dawa nggih. Supados nalikane pas jegler wonten kejadian ingkang boten menyenangkan niku atine esek tetep tenang, atine esek tetep saged ngontrol awak supados boten muni perkawis-perkawis ingkang boten diridani Allah, supados boten nglakoni napa ingkang boten prayogi. Kita nalikane selaku masyarakat ingkang alhamdulillah lingkungan muslim lan rata-rata insyaallah nggadai semangat melampaui amal ibadah ten sasi Ramadan nggih rutin, insyaallah kita saksikan masyarakat sekitar kita niki sregep poso, sregep traweh nggih. Wonten ta sing bolong-bolong ten Sekar Gadung. Mugi-mugi mboten wonten nggih. Nek wonten ya mugi-mugi tahun ngajeng niki berkurang. Iki Pak Petinggi niki ada peran besar untuk bukan hanya mensukseskan desa secara sosial,
tapi juga secara semangat beragama. Termasuk ingkang boten kalah penting sing nggarai nyimpang-nyimpang niku nggih saged ditegur, saged diurui. Wonten warung kok tutupan sikile kok akeh awan-awan niku. Nggih. Duka niku napa? Dolanan karambol ta. Kedah gak ada kepekaan sosial. Insya Allah nalikane tasih ngoten Allah Subhanahu wa taala bakalan ngreksa boten namung ati kita secara pribadi nanging sekaligus secara masyarakat. Ten surat Quraisy kita sedaya sampun apal li ila fi Quraisy ila fi rihlatash shita'i was shaif. Nika Allah Subhanahu wa taala maringi contoh masyarakat. Masyarakat ingkang wedal niku tasih kafir, Bapak Ibu. Tasih dereng rami Islam mergi Rasulullah nggih dereng napa diutus. Tapi niku tasih dijagi dening Allah Subhanahu wa taala. Mergi napa kontrol sosial tasih wonten. Masyarakat Quraisy niku senaosa nyembah brahala nggih. Niku jelas kesesatan, penyimpangan, tapi nek urusan agami niku nggih saklintune perkawis nyembah brahala niki sangat hati-hati. Panjenengan ingkang nate alhamdulillah haji utawi umroh utawi minimal nate mirsani ten TV kan ngertos Ka'bah niku kotak ya. Kotak nggih. Terus sampai Ka'bah niku wonten setengah napa? Lingkaran. Asli ini biyen zaman Nabi Ibrahim Ka'bah niku kotak tapi campur setengah lingkaran ngeten. Jadi bentuknya buatan kotak tok. Tapi kotak terus wonten sambungane napa? Setengah lingkaran. Niku sing dijenengi Hijr. Utawi tiang-tiang nyebut Hijr Ismail. Biyen Ka'bah niku nggih ngoten niku. Mboten mek kotak tok, kotak terus wonten tambahane mecongol setengah lingkaran, tiang tawaf niku nawafi Ka'bah sing bentuke ngoten niku. Tapi nalikane Ka'bah niki kenging banjir kentir sedaya barang-barange terus bangunane ngantos ambruk, tiang Quraisy niki kumpul-kumpul dana. Kumpul-kumpul napa? Donasi tapi nggak ada syarat. Niki luar biasa nih, padahal niku masyarakat penyembah berhala. Nggak ada syarat dana sing diparingaken kedah dana saking sumber sing halal. Mboten saking perjudian, mboten saking prostitusi, mboten saking nyolong utawi ngrampas hartane tiyang. Senajan niku wonten peristiwa ngoten niku ten masyarakat Quraisy Mekah. Tapi kangge urusan masjid niku hati-hati. Padahal niku nyembahe mboten mek nyembah Allah. Nyembah patung niku mawon apa? Hati-hati. Akhirnya napa? Sing terkumpul mboten patoso kathah. Sekar gadung lah dikumpul ngoten niku insyaallah surplus. Nek niku dikempalaken kirang, akhirnya napa? Banjur tiang-tiang kafir Quraisy niki zaman niku Rasulullah tasih sampun berusia 35 tahun tapi dereng diutus dados nabi. Niku dikempalaken cekap namung kangge bangun bagian sing kotak niku. Nah, sing sebelah mriki setengah lingkaran niki mek dibangun pager napa? Sak meter kira-kira. Terus niku asli bagian saking Ka'bah. Mangkane tiyang sing tawaf mboten pareng mlebet mriku. Mergi tawaf niku kan muteri napa? Ka'bah. Nek mlebet mriku lah berarti menjero Ka'bah. Mboten napa? Muteri Ka'bah. Nah, saking hati-hati nih urusan ngeten niki. Lajeng perkawis niki lan perkawis-perkawis kesainan lintu, ya, wonten malih setunggal kula cerita kaum kafir Quraisy niku nek tawaf nggih wonten larangan tawafe ngangge sandangan ageman sing bekas dipakai berbuat dosa atau maksiat. Ngoten. Padahal waktu niku sandangan niku ewet. Rata-rata tiyang mek gada sak setel, rong setel, mboten kata-kata.
Lajeng kathah ingkang boten gadah sandangan lintu. Lah mantun dhek damel napa? Dosa utawa maksiat, akhirnya malah berkembang budaya tawaf plontosan. Niku dicerisaken ten Al-Qur'an. Tawaf plontosan niku mboten mergo nganeh-nganeh, tapi mergo taat kali aturan nek tawaf kedah napa? Sandangan niku sandangan sing dereng didamel maksiat. Sampai ngoten. Tapi waktu niku nggih, dereng wonten listrik, dereng wonten napa-napa ya mboten ketingal. Nah niki dibales antawisipun dening Allah Subhanahu wa taala senajan lelampahane tesih keliru nggih. Tapi kan pancen dereng napa? Dereng wonten wahyu sing diturunaken. Falyabudu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Mongko supaya wong iku kabeh do nyembah dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang pancen sampun paring macam-macam kenikmatan, terutama paring kenikmatan rizki makanan dados boten keleson lan paring keamanan dados boten gempa. Niki nyambung kali surat saderenge nggih menika surat Fil. Tiyang Quraisy niku ten panggenane mriku ten Mekah boten wonten sumber sawah utawi kebun nabati ingkang kados ten panggenan litu. Terus andalane niku napa? Dagang. Nek musim dingin niku dagang ten kidul dateng Yaman, nek musim napa panas niku ten ler dateng Syria Palestina, nggih, dateng wilayah Syam. Lajeng nek kapan-kapan wonten pihak sing nyerang, tiyang Quraisy niki mboten gada raja, mboten gada tentara. Dados mek ngandalaken Allah Subhanahu wa taala langsung mawon. Nah niki direksa dening Allah Subhanahu wa taala nalikane wonten pasukan Abraha sing luar biasa napa tentarae, sementara masyarakat Quraisy niki mboten gadah napa-napa, mboten gadah angkatan bersenjata, hansip mawon kados nggih mboten wonten. Satpam mboten wonten. Pendekare mboten pantosa kepiren ten sejarah-sejarah niku. Nah yang direksa langsung saking Allah Subhanahu wa taala. Mergi napa? Niki masyarakat sing tetep gada semangat beragami. Senajan agamane niku napa? Keliru. Nggih, tesih nyembah berhala macem-macem. Tapi kados-kadosan niate ngoten mungkin apik. Nah, akhirnya dipun paringi nikmat dening Allah Subhanahu wa taala rupi wahyu Al-Qur'an dateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lajeng teng mriku baru konangan tiyang pundi sing pancine atine apik nggih lan tiyang pundi sing atine awon. Nah mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala nggih ingkang sampun paring kita mungkin kesempatan dados tiyang Islam kawit lahir uripe nggih urip ten lingkungan napa ingkang Islami, ya mugi-mugi boten nate dipun paringi cobaan utawi ujian agami ingkang boten saged kita tanggung. Mugi-mugi digampelaken sedaya kesainan khususipun ten sasi Ramadan niki. Salah setunggaling kuncine nggih niku wau. Senantiasa mengevaluasi nggih, ngitung-ngitung resik-resik ati lan beramar ma'ruf nahi mungkar. Sekitar kita mari kita perhatikan juga napa penerapan agami Islamipun. Boten usah bicara perkawis ingkang rumit-rumit sing cetha-cetha rumiyin. Nek sing cetha-cetha kados salat, kados poso nggih, jagi supados boten wonten perzinahan, supados boten wonten pencurian. Niki nalikane kita jagi insyaallah mangke sing rinci-rinci niku digampelaken dening Allah Subhanahu wa taala. Kita tutup kali doa. Allahumma inna nas'alukal jannata wa ma yuqarribuna ilaiha min qaulin wa amal. Wa na'udzubika minan nari wa ma yuqarribuna ilaiha min qaulin wa amal. Allahumma alhimna rushdana wa a'idna min syururi anfusina. Allahumma waffiqna lima tuhibbu wa tardahu minal aqwali wal a'mali wal ahwal wa jannibna fitana ma dhahara minha wa ma batan. Wa sallallahu ala nabiyyika Muhammad wa sallam tasliman katsira walhamdulillahirabbil alamin. Kula nyuwun agunging pangapunten atas segala salah dan kekurangan nggih. Dan alhamdulillah tahun ini bisa kembali bersilaturahim. Kami dari Pondok Pesantren Mas Bambang dengan masyarakat Sekar Gadung secara umum dan wabil khusus jamaah ingkang rawuh sonten menika.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.